Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wa ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wangsur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza aratta, tatkala ni ngarepaken sapa sira, ngarepaken antakrifa ing yen to ngerti sapa sira, ngerti kodroka ing pangkat ira, ing kedudukan ira, indahu ono ing ngersane Allah. Hal anta ono to utawi siro iku minal makabulin, setengah saking wong kang den trimo amali, asuadai kang bejo-bejo kabeh. Au minal mardudin, utawa setengah saking wong kang ditolak kabeh, al askiyai kang ciloko kabeh, pendur mongko angen-angen no sapa sira, angen-angen no fi madza ing dalem apa, yuqimuka manggonaken sapa Allah ka ing sira, bayane minto atin saking ngabukti, audidaha audidiha utawa lelawane to'at. Paman mongko utawi sapa bae wong iku kana ana sapa man iku minasu minas sa'adati, tetep saking bejo walaupun buli lan katrimo amali, isak malahu mongkong lako agen ingman sopo maulahu bendaran iman, bima ing dalam barang yurdihi kang ridani sopo Allah ingma anhu saking man. Bayani min anwa itu ati saking biro-biro wernane ngabukti. Wamanan utawi sopo wongi iku kana ono sopo man iku min ahli syakowati, setengah saking ahli ciloko, isak malahu mongko ngelako agen sapa Allah ingman Allah to maula sami mawon, bima ing dalam barang yuskhituhu kang bendoni sapa Allah sapa maula hu ingman, i ingma alaihi ngatasiman. Bayani min anwa ilmu kholafati saking biro-biro wernane perkoro kang nulayani, bahagia utawi iki hikmah
langkung jelas. Wa hadza utawi iki iki famangkana minas sa'adati wal qabuli istakmalahu maulahu ila akhirih iku yunasibu mantes yapa hadza al amata ing wong umum. Wa mal khosatu ana pun utawi wong khusus iku fayuqalu muqaddin dawuhaken fi ing dalam khosah apa in aratta lamun ngarepaken sapa sira antarifa ing yen to weruh sapa sira qadra ka ing kedudukanira ing pangkatira ay manzilataka tegese kedudukan ira indahu ing dalem ngersane Allah. Hal anta ana ta utawi sira iku minal muqarrabin setengah saking wong kang diparekaken kabeh tegese wong sing parek maring Allah Allah utawa ora. Fandur mongko angen-angen no sapa sira bimadha ing dalem apa yuki muka manggunakan sapa Allah ing sira ayuridu degese nekaaken sapa Allah ing ma ala qalbika ing ngatasé atira bayani min idraki jalalatihi saking nemu kemegahane Allah, nemu kemegahane Allah, wadhumati hilan keagungane Allah. Kala dawuh sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, man utawi sapa wong iku aroda ngarepaken sapa man aya alama ingin to ngerti sapa man mangzilatau ing kedudukane man indallah ing dalam ngersane Allah balyaklam mengko becik ngertiyo sapa man mangzilatallah ing kedudukane Allah mingkol bihi saking atine man mata rozako katoah. Para bapak dan para ibu ingkang minulya. Niki hikmahipun pendek. Hikmah niki merupakan satu petunjuk. Kangge kula lan panjenengan panggunganku ning sandinge Allah iku ya apa kedudukanku ning sisi Allah iku kaya apa menawi kita pengen sumerep kedudukan kita binjing tengarsane Allah niku kita supados angen-angen angen-angen kita teng dunya niku dipanggunakan ten pundi kalih Gusti Allah teng dunya niki dipanggunakan teng pundi kalih Gusti Allah. Menawi kita nyumerepi panggunan ingkang kita panggeni teng dunya niki kita niku saged mengertosi kedudukan kita teng ngersane Allah. Niki kula waca alon-alon nutrangno alon-alon mengge sing njaluk jemah aja sampai keliru lan njaluk jemah.
Kulo panjengan sami tegese tiang-tiang ingkang muslim, ingkang mukmin. Niki enten tiang sing tergolong amah, enten sing tergolong khosoh. Kita niku enten sing tergolong amah, enten sing tergolong khosoh. Para bapak, para ibu, tiang sing tergolong amah niki kula pengen sami ingkang tindakane amale niki dipuntingali saking amal haram utawa halal, dipuntingali saking taat napa maksiat. Niki pandanane teng riki, sing kita lakoni niki napa halal napa haram, tindakan sing kita lakoni niki napa ngabukti napa maksiat. Menawi tiyang niku ukurane ukuran teng riki, niki tergolong wong sing amah. Lah tiyang-tiyang sing amah niki saged ngertosi aku kumbisu iku apa, aku ciloko apa mbisu iku aku bejo. Dikapane tiyang niku beramal beramal kok pandangane mbisu iku ning akhirat aku mlebu neraka apa aku mlebu swarga, apa aku mbisu iku ciloko apa aku mbisu iku bejo. Niki wong amah. Kula contohno dhisik khosoh mengke. Kula sampean kabeh iku ngerteni aku bisa iku bejo apa bisa aku ciloko. Niku saged diketahui kedudukan kita teng dunya niki. Kapane ning donya niki sing kita lakoni kok apa-apa sing dadekno Gusti Allah rindo. Niku nuduna kula jenengan sedaya niki bincing min ahli saadah. Min ahli saadah, ahli bejo. Nggih, kapane donyaku sing dilakoni kok apa-apa sing dadekno ridane Allah. Lah apa-apa sing dadani dani Allah ku ya apa-apa sing diperintah Gusti Allah dilakoni, apa-apa sing dilarang Gusti Allah ditinggal. Kapan ning donya niki kula sampean kabeh kok niki sing dilakoni nggih. Niki nuduna besok ku bakal bejo. Wektune ana ngaji, budal ngaji. Iki jeneng nglakoni apa-apa sing diridani Allah. Wayahe jamaah, ya budal jamaah. Iki jeneng nglakoni apa-apa sing diridani Allah. Petuk wong tuwa. Kok biru waliden? Dawe kanya Nabi, sapa-sapa wonge kok diparingi rizki bondo kali Gusti Allah gelem biru waliden wong tuane nganggo bandane, besok bakale tak candak tangane tak tuntun ning swarga. Nggih. Iki jenenge petuk wong tuwa, nggih, duwe duit gelem hadiah duit ning wong tuane.
iki jenenge nglakoni apa-apa sing diridani Allah. Pedhok wong tuane banjur salaman, astane dicucup, matur mbek wong tuane sing sopan. Niki jenenge nglakoni apa-apa sing diridani Allah. Ngelakoni nandangi apa wae sing dibutuhno wong tuwa. Sing penting gak maksiat. Wong tuwa di kepinginan apa, kepinginan apa, sampean turuti. Nggih, ku jenenge bil waliden. Nggih. Niki jenenge nglakoni apa-apa sing diridani Gusti Allah. Nek ana tangga misale duwe gawe undang-undang. Banjur boten enten undur, enten kesempatan, ya budal. Diundang karo tangga, diundang karo kanca. Nggih. Kodawe kanjeng Nabi termasuk hae muslim atas wong muslim iku nek diundang ngijabahi. Ku jenenge nglakoni apa-apa sing diridani Allah. Banjur kapane duwe tangga, tanggane tangga miskin, tanggane tangga yatim. Banjur gelem sayang ning ngene wong miskin. Gelem weweh apa-apa ning ngene tanggane sing miskin. Gelem nyantuni apa-apa ning ngene anak yatim. Iki jenenge nglakoni apa-apa sing diridani Allah. Banjur nek ana tangga, nek ana kanca misale kematian. Nggih. Banjur kula sampean kabeh mboten enten undur, enten kesempatan. Banjur takziah, melu nyalati, melu ngiringno. Niku jenenge nglakoni apa-apa sing diridani Allah. Pun pirang-pirang sing jenenge sedekah, sing jenenge macam-macam. Nggih. Dawe kanjeng Nabi, sapa-sapa sing duwe bondo sedako nganggo bandane. Sapa-sapa sing duweni ilmu sedako ambek ilmune. Sapa-sapa sing duweni kekuatan sedako ambek kekuatane. Kaya Nabi dawuh, mangkana lahu malun falyato sedak bimali. Wa man kana lahu ilmun fayatasaddaq bi ilmihi wa man kana lahu quwwatun fayatasaddaq bi quwwati. Niki jenenge nglakoni apa-apa sing diridani Allah. Kapane kula sampean kabeh menduduki ini semua, niki kula sampean kabeh nggih ngerteni. Waruh nek besok bakale didadekno wong ahli bejo alusa saada. Swalike wayahe ana wong ngaji ora budal ngaji malah ndelok orkes. Ana wayahe jamaah ora jamaah ngedep televisi. Ana wayahe ana wong mati ora takziah ora apa padha gak ana undur ya ora nekani. Lah apa timbang ana luwung ning ngalepe televisi. Pun bangsane niku ngombe teh kok waleh. Ngombe kopi kok bosen. Wis tak ngombe putihan wae mereke topi miring. Mosok bendina sing dolak alik kok surat kabar. Bendina sing dolak alik kok kitab. Saking mbok genting ngolak ngalik lentrik. Lentrik sing dolak alik. Bendina kok nyekeli pulpen mbek buku. Tak nyekeli gitar. Loh, niki jenenge kula sampean kabeh ngerti kedudukan kula sampean kabeh ning donya. Neng dunyo kok ngene. Oh, nek ngono jelas besok iku dadi wong ahli cilaka. Na'udzubillah min dzalik. Nggih.
Bedok wong tuwa ngelarakno atine wong tuwa. Jaluk apa-apa wong tuwa gak dituruti bentak-bentak. Nggih. Apa-apa jaluk wong tuwa gak dituruti disemayani gak kanten. Malah-malah ana sing wong tuane ditempeling. Nggih. Enten wong tuane ditapuk. Nggih. Iki jenenge lakon-lakon sing dadekno bendune Gusti Allah. Lakon-lakon sing dadekno bendune Gusti Allah. Kapan iku sampean kabeh ning donya kok nglakoni apa-apa sing dadekno bendune Gusti Allah? Oh nek ngono jelas iki besok calone wong andi cilo-cilo. Niki sak temene menenten gambaran-gambaran. Nggih. Jalur lalu lintas niku mboten rambu-rambu. Nono gambar-gambar sedan. Kok gambar iku munggah ngeten? Oh, nek ngono di depan ini ada tanjakan. Nek ning ngene pinggir jalan ono gambar sedan, kok sirahe ndas iku ning ngisor ngene, mlorot. Oh, nek ngono di depan ini ada tempat yang menurun. Oh, niki jenenge rambu-rambu. Kapan ngarep niki kok enten ngeten pelang ngeten wah niku di depan itu ada perempatan jalan. Ane gambar ngeten niku berarti pertigaan jalan. Niki semantun niki kula jenengan sami. Saiki sing dilakoni kok ngene-ngene. Wabeh sing dilakoni kok sing dadekno bendune Gusti Allah. Nggih. Ringkese dos pundi sing dadekno bendune Allah? Endi-endi perintahe Gusti Allah ditinggal, endi-endi larangane Gusti Allah malah dilakoni. Niku jenenge hal-hal sing dadekno bendune Gusti Allah. Oh iku nek ngono pertanda besok bakale ahli ciloko. Niki wong amah, niki wong amah. Wong amah niku lakone kok nglakoni perintah ninggal larangan. Niki lakon-lakon sing jenenge taat, nggih. Niki sing besok dadekno bejo. Lanek lakoni-lakoni iku ninggal perintah, ngelakoni larangan, iku jenenge mukhalafat. Dalam istilah lain iku maksiat. Oh iku tanda-tanda besok bakal ciloko. Iki para bapak lan para ibu. Kapane lakon-lakoni iku terus sampai mati. Tapi sing bahaya niku lakon taat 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 sing buri dipungkasi maksiat. Niku sing didawakan kanjeng Nabi pirang-pirang wong amale amale ahli swarga. Bareng kurang sakilan banjur lakoni amale wong ahli neraka. Niku wong sing matine suul khotimah. Walaupun kawitane ku amale sae. Nah, ini penting banget kula njenengan sami tansah nyuwun nggih. Allahumma atini husnal khotimah. Husnal khotimah ya Allah Gusti, kula nyuwun pecah ingkang pungkasane sae. Gen tentiane ku amale elek-elek-elek-elek mukhalafat-mukhalafat maksiat-maksiat bareng kira-kira kurang sakilan. Lah kok nglakoni amale wong ahli swarga. Amale apik nggih. Taat maring Gusti Allah. Dan iki jenenge wong mati husnul khotimah. Ning sing kula contohno mburi loro niku jarang-jarang. Arang-arang. Ya masa pirang-pirang tapi arang-arang. Pirang-pirang ku degese akeh. Dibanding ambek liyane termasuk jarang. Sing paling kadah niku kados sing terangaken niku wau,
wong sing mamale apik matine mati apik. Iku sing kata lakoni Allah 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 banjur matine mati Allah. Iku sing kata dari amale apik banjur mati Allah. Niku yono tapi jarang. Amale Allah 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 banjur mati ini mati api. Iku yono tapi jarang. Mulane usahane kula sampean kabeh niku supaya ikhtiar kados dawuhe Kanjeng Nabi nggih. Ikmalu fakullun muyassarun lima hulikola. Nalika niku Kanjeng Nabi dawuh diantara sing didawuhi niku enten Sayyidina Ali. Kanjeng Nabi nerangaken kados sing kang kula aturaken niku wau. Terus Sayyidina Ali terus matur, ya Rasulullah, napa kita niki mboten usah ngenteni takdir mawon. Mengki kita nglakoni api-api-api pungkasane elek. Utawa kita niku elek-elek pungkasane api. Napa mboten ngenteni takdir mawon? Kanjeng Nabi dawuh ikmalu fakulun muyassarun lima hulikola. Beramallah, beramallah, karena setiap orang itu akan dipermudah untuk apa ia diciptakan. Nek wong niku diciptakan li jannati, diciptakan untuk surganya Allah, dilalah ambek Gusti Allah diparingi gampang amal-amal ibadah sing dadekno ridane Allah. Nek pancen wong niku diciptakan untuk neraka, dilalah diparingi gampang nglakoni maksiat sing dadekno bendune Gusti Allah. Niku jenenge fakulun muyassaru lima hulikola. Wis saiki ikhtiar amalah beramalah. Aja ngenteni takdir krono kita gak ngerti takdir. Bro Bapak niki wau sing amah nih, sing amah. Saniki sing khosoh, wong sing khosoh, aku iki apa tergolong wong muka robun, apa aku iki tergolong wong abron. Ingin iku mbon kula terangaken, aku iki apa tergolong wong muka robun. Muka robun ku sing diparekno tengene Gusti Allah. Apa aku iki tergolong ninggune abron? Tiang ingkang tasih gulungane abror niki tasih parek-parek kali wong amah niku wau. Mengbedane wong abror niku menawi ibadah niku mumpeng. Ibadah niku mumpeng. Wenteng ibadah sing sae-sae niku wenteng. Ibadah ini ku ikhlas karena Allah. Ibadah ini ki tasih bertujuan keselamatan saking neraka, bertujuan masuk surga. Ibadah ini ku kuwatah ibadah-ibadah lahir sing ketok. Ibadah lahir koyok ngaji ini mempeng, ngelajamai mempeng, ngaji Qur'an ini mempeng. Ibadah sing lahir-lahir niki, niki abror. Lati yang sing mukorobun, wong sing mukorobun itu termasuk mukibin wal arifin. Mukibin wong sing demen yang menegusya Allah. Arifin wong sing alim makrifat yang menegusya Allah. Niku kebanyakan ibadah ini ku mboten ketok lahir, ning ibadah teng ati. Ngawulane ati ning ngene Gusti Allah isilahi ubudiyah. Ubudiyah ngawulane ati ning ngene Gusti Allah. Dan iki jeneng keterangan kula baleni malih, nggih. Hikam niku nggih ngoten, wingi wis nangno abrur.
nang no mukorobin. Saniki nerangaken malih mukorobin. Aula, aula niku abror. Para bapak, para ibu, menawi kula pengen sedoyo di dalam nggih berzikir la ilaha illallah ning jerone ati lama buta ilallah la ilaha lama buta illallah ora ana kang disembah kejaba mung Allah. Ora ana kang dikemawulani kejaba mung Allah. Nggih. Terus meningkat la maksuda ilallah ora ana kang disejo kejaba mung Allah. Niki para bapak niki zikire wong abror. Nggih. Zikire wong abror. La ma'buda ora ana kang disembah kejaba mung Allah. Niki nek jerone ati sik la ma'buda niki isine kalimat thayyibah niku nembe meniadakan nggih, meniadakan sesuatu yang disembah yang bukan Allah. La ma'buda ora ana kang disembah kejaba mung Allah. Srengenge bukan. Nggih. Bulan bukan. Patung bukan. Api bukan. Nggih. Niki bukan, bukan ma'bud, bukan sesembahan. Dadi ana bangsa sing nyembah matahari. Ya. Iku sesungguhnya tidak menyembah Tuhan, karena itu bukan Tuhan, tapi dipertuhan. Nono wong sing nyembah patung keliru, ya. Mergo patungku dudu makbud, dudu sesembahan yang bener, bukan. Api juga bukan. Dadilah makbuda ilallah itu hanya meniadakan, ya, makhluk-makhluk yang dipertuhan. Ditiadakan itu bukan, itu bukan. Itu di dalam ibadahnya tiang niki kadang-kadang kekarepane tujuannya oleh ibadah ya, niku tasih dering bertujuan Allah ya, dering bertujuan Allah ya, ibadah munine lillahi ta'ala niate jurune ati yo lillahi ta'ala. Tapi dorongan jiwanya dia melakukan amal itu masih belum sampai kepada Allah. Lah apa dorongane jiwa isih kepengin selamat saking neraka. Durung liwajilah durung. Nggih. Lajeng enten malih dorongan jiwanya itu nggih niku pengin widodari, pengin swarga. Yo keniatan atine yo lillahi ta'ala. Wong jenenge niat niku gunemani ati. Gunemani ati ku niate yo lillahi ta'ala. Niat ingsun salat zuhur patang rakaat lillahi ta'ala. Nggih, muni niati. Tapi dia kok mau beribadah, ya. Dia kok mau sembahyang. Kenapa kok sampai giat sembahyang? Ternyata di dalam jiwanya itu bertujuan supaya selamat neraka. Jurune atiku durungannya jiwanya supaya bisa mlebu swarga. Niku jenenge tasih derenge ten kholison mukhlison. Yo we ikhlas, tapi ikhlase durung sampurna. Kanten apa? Si enten kepentingan pribadi besok tengah akhirat. Niku ikhlasi durung sampurna. Mulai batas sing kaya ngerteni iki nggih mung diterima kali Gusti Allah, tapi derajate wong niki derajate wong abror. Karena tujuane sik niku wae. Lah mengene iku ditingkataken nggih.
sing niki gulungane abro, sing pundi niki sing abidin. Abro niku ora abidin, abro niku ora zahidin. Niki sing abro. Nggih. Abidin wong sali ibadah niku tujuane niku wau niku sik diarani abror. Dene wong ibadah-ibadah kok tujuane kepentingan donya, nggih. Niku dereng dumugi abidin. Niki tasik termasuk halikin wong sing bakal rusak. Wong sing kita ibadah tapi tujuannya kepentingan dunia, niki tergolong halikin wong sing bakal rusak, utawa disebut ghafilin wong sing lali Gusti Allah. Ghafilin halikin. Lha mungkin itu terus meningkat, meningkat teng jradal mukhlisin. Nggih. Mulane terus dilatih nalika zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jerone ati lama kasuda illallah, lama kasuda illallah, lama kasuda illallah. Ora ana sing disejo kejaba mung Allah. Ya bener sing disembah mung Gusti Allah, tapi ana sing sejane isik slamet neraka. Sing disembah Gusti Allah sejane pengen mlebu swarga. Niki ditingkataken supaya dadi wong sing ikhlas, banjur isine zikir la ilaha la maqsuda illallah. Kanok sing disejo kejaba mung Allah. Ora sejo kepentingan dunia? Enggak. Ora sejo kepentingan selamat neraka? Enggak. Apa ora sejo kepentingan mlebu swarga? Enggak. Nggih. Mung kepentingane mung krana Gusti Allah. Nek wis saged niki munggah derajate wong mukhlisin. Mukhlisin wong sing ikhlas. Mengkini kita mun gih dadi wong sing mukhlisin, ikhlas, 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 naik lagi del gih. Nah jenenge wong sing wis ikhlas, ikhlas iku diuji mek Gusti Allah, dipethokno widodari kaya dene Syekh Makinuddin gih, dipethokno widodari kaya dene Joko Tarub mepetuk nawito dari Cemakinuddin Joko Tarub nggih petuk nawito dari mbuh aku seneng delok filme Joko Tarub kok widodari kok pacaran iki piye widodari kok pacaran ya iku mun jenenge film diodo-odo dhewe niku nggih satemene nggih panjen temen Pak. Insyaallah binjing Sakban kula duduhno. Nggih, makome Joko Tarub niku. Nggih. Makome Joko Tarub niku teng Purwodadi. Niku mboten Joko Tarub, Ki Ageng Tarub. Ki Ageng manggone ning desa Tarub diarani Ki Ageng Tarub. Nggih. Niku jenenge Sayyid Ibrahim. Sayyid Ibrahim niki bin Maulana Malik Ibrahim. Bin Zainul Barokat bin Jamaluddin Husain Kubro nggih niku minduriati Rasul. Nah niki Joko Tarub niki tengene filme Joko Tarub. Niki Joko Tarub ya mboten pas ngeten nika mboten niku jenenge film tak nek gak diodot-odot gak seneng nggih. Diodot-odot. Para bapak kapan wong diweruh-weruhno nggih jenenge wis muka safa dibuka atine nggih sudah sering mendengar suara-suara gaib sing darane hatif diweruhno hal-hal yang indah-indah alam gaib nggih sing darane alam jabarut niku termasuk alam barzah. Nggih. Alam barzah jero ne kubur niku termasuk alam jabarut.
Ini ku alam di mana orang yang berada di dalamnya itu bisa melihat alam dunia dan bisa melihat alam akhirat. Bisa melihat alam-alam gaib, bisa melihat alam-alam syahadah. Niku jenenge wong sedang berada di alam jabar. Terus munggah malih mengke teng alam malakut. Alam malakut tambah indah-indah. Alam malakut iki termasuk malaikat teng riko teng alam malakut. Termasuk bidadari-bidadari niki teng alam malakut. Indah-indah. Termasuk nopo, termasuk mengke kenikmatan-kenikmatan yang akan diberikan niki teng alam malakut. Alam malakut, termasuk alam malakut niku arwah kulo panjenengan, roh kulo pengen niku manggon teng alam malakut, alam teng alam malakut manggon nih. Jadi jasad manusia niku enten alam gaib, enten alam musyahadai. Alam gaib niku sing boten kenek dibuktikan panca indera. Roh kula sampean kabeh gak kenek dirungokno kuping nggih boten saged. Didula mripat nggih boten saged digrayahi yo gak krasa. Roh kula sampean niku. Iki manggone ning alam malakut, alam gaib. Nggih. Rasa-rasa enten tapi ra kenek dideluk, ra kenek diambu, ra kenek dirungokno. Nggih. Tur bapak suatu saat ati kula sampean kaping seneng. Suatu saat rasane teng ati niku gelo. Suatu saat rasane atiku panas. Sakit dirungokno kuping. Mun sakit diambu kali irung. Mboten sakit. Ah, ambune rek sengak apa atimu godhob. Mboten sakit iki, mboten sakit. Ini kabeh niku teng alam malakut, teng alam malakut, teng alam gaib. Lu diuruhno ngoten niku indah-indah. Indah-indah. Diuruhno macam-macam malaikat, diuruhno macam-macam bidadari, diuruhno macam-macam alam, nggih. Nggih napa taman-taman yang indah di alam malakut. Lu nek wong kapane badhe munggah tengene derajat muhibbin, nggih. Derajat muhibbin, derajat demen maring Allah Subhanahu wa taala. Derajat muhibbin niku sanes daro jatul muhibbin. Nek daro jatul muhibbin niku undak-undake ondone pondok muhibbin. Sanes niku sing kula maksud makom-makom derajate muhibbin niku wong sing disenengi mung Allah. Sing disenengi mung Allah, liyane Allah gak seneng. Swarga gak demen. Widodari gak demen, gak demen. Sing disenengi mung Allah, senengi mung Allah. Mila badhe munggah darajatul muhibbin niku cobane diweruhno sing indah-indah. Wan jenengan nek mlebu tarekah wiridan terus nembe kadang-kadang weruh ngipi petuk yaine. Ngipi petuk wali. Wis bingung wisan bayi mung ngeten iki napa ya itu napa ya. Ya Allah. Iki jawabane iki kula jawab sing pendek mawon. Iku berarti awakmu wis dungano derajate. Alhamdulillah. Biyen niku mosok ngipi ku petok asu gak wis. Kapan ngipi petok kebu, pipi petok kucing, ngipi petok celeng, ngono ae. Mergo yo derajatmu sik sakmono iku. Ajale wong sing senengane mangan turu mangan turu ora ngipi tak pedhok kucing pedhok wedhus.
Niku barwi dan wijan barbiat kok rapatek ngipi ngoten niku petuke petuk kiai ini, petuk kiai ini, petuk kiai ini, petuk wong jubahan. Ngoten niku nopo yai? Rasa dijawab ngeten iki, mboten sejawab. Jawabane alhamdulillah saiki badamu wis meningkat. Ngoten mawon. Disyukuri ben tambah. La insakatum la azidan. Nah, carane nyukuri piye? Aja mbok omong-omongno. Aja mbok kandak-kandakno, roh ngene iki dikuwandakno, rumangsane wis dadi. Dadi apa? Burung apa-apa iki, apa-apa. Nggih. Muga kadang-kadang meningkat, pedhok Sunan Ampel. Ngoten lho, nggih. Meningkat ku pedhok Sunan Kudus. Pedhok Sunan Giri, pedhok Sunan. Ku berarti meningkat, ngoten meningkat. Nggih ditafsiri meningkat ngoten mawon. Nggih. Ora usah diurus apa iku Sunan Ampel temenan apa sanes mboten usah, nggih. Muga setan iku nggih pinter mendo. Nggih. Wis meningkat ngoten mawon. Ora usah diurus. Nggih. Niku kadang-kadang mungkin meningkat malih pedhokno widodari. Orang pitung itu dari malah ngelamun yang wahyu itu dari malah dikira hilang. Ilinge Gusti Allah dadi ilang. La ilaha illallah mboten kok lamah buba ilallah. La ilaha iku iling-iling ketok widodari. Ki dicoba niku wale Gusti Allah. Nggih. Pas zikir ngeten kok ketok wedo ayu apa iki widodari. Dadi lan zikir kok mbek ngelang-eling apa ngene iki widodari. Dadi malih amboi malih ilang. Iku diuji niku diuji. Ambek Gusti Allah. Lok nalikane zikir, nalikane eling Gusti Allah kok atine petuk-petuk ngoten niku. Zikire dipindah lamah buba illallah la mahbuba illallah lisani tetap lisani la ilaha illallah la ilaha illallah atine la mahbuba illallah la mahbuba illallah. Contohnya Asy-Syaikh Abu Yazid Al-Bustami. Nalika sembahyang dikitokno alam malakut. Alam malakut bumi pertama, bumi kedua, bumi ketiga sampai bumi ketujuh. Bangetan diweruhno alam malakut langit. Langit pertama, kedua, ketiga, keempat terus ya, sampai ketujuh. Sampai akhirnya tekan ngisore aras. Ditanggung mbek Gusti Allah Abu Yazid, apa-apa sing mbok delok mau ya apa? Apik. Nggih Gusti, sae sae Gusti, sae itu. Awakmu ya apa? Kula mboten demen. Ngeten iki. Kula mboten demen. Nggih. Kono napa? Abu Yazid niku sing disenengi mung Allah. Jadi diwuruno alam malakut indah-indah ni tu pun boten demen. Ditakon ni boten demen, boten demen. Lah saya kini jaluk opo, kula boten nyuwun. Lah karepmu ya opo, sing boten senengi sopo, namung setunggal Gusti, sopo namung panjenengan. Nah niki zikireku la mahbuba illallah la mahbuba illallah. Nek pun ngeten nggih ajeng langi masuk nggih badane maqam muhibbin terus masuk ning ngene maqam arifin. Maqam arifin niku melalui maqam fana. Mengke nembe meningkat teng maqam baqa. Makom fana niku pun dulu apa-apa wis gak ketok. Sing diketoki mung Allah. Niki mboten kenek sampean bayangno. Niki mboten kenek dipikir akal mboten kenek. Menawi nate ngalami ya paham, nek mboten nate ngalami nggih saged ngomong tok.
ngomong tok nggih. Kaya kula niki ngomong tok jenenge ngomong. Lah kok wani ngomong ana keterangane kitab. Dadi nerokno keterangane kitab. Tindelo apa-apa sing ketok mung Allah, sampai pendelo awake dhewe sing ketok mung Allah. Pinginane mung diterangkan niku nggih jenenge hajat. Nggih, hajat. Nggih, Mansur hajat napa kok hajat al-Hallaj, al-Hallaj betulnya hajat Husain bin Mansur al-Hallaj al-Baghdadi. Niku makum fana mengatakan ma fil jubah ilallah, tidak ada di dalam jubah saya kecuali hanya Allah. Ini setiap delok makhluk sing ketok mung Allah. Delok kebo sing ketok mung Allah, kebune gak ketok. Delok wit-witan sing ketok mung Allah, wit-witane gak ketok. Niki wong sing dumugi derajat makom fana. Niki badane muhibbin nggih. Menawi sampun mengke terus munggah tumakom bakok. Tumakom bakok niku ningali Allah ya ningali makhluk, delok makhluk ya ningali Allah nggih, karo-karone nggih. Karo-karone. Niki wong sing tekan makom bakok niki derajate wong arifin nggih. Lumukorobin iku sapa? Mukorobin iku wong sing derajate tekan muhibbin wal arifin. Nggih. Dadi wong sing derajate wis tekan muhibbin tekan arifin iku jenenge wong mukorobin. Lah tiang-tiang niku sing bagiane wong khosoh, wong sing khusus, gini ku wong sing derajate tekan muhibbin tekan arifin niki wong khosoh. Abror katus niku wau niku sing derajate saderenge muhibbin, saderenge arifin. Niki dereng tiang khosoh dereng, nggih. Dereng wong khosoh. Nah, para bapak teng riki nek pengen delok derajat. Derajate wong iku ning kersane Gusti Allah apa termasuk muhibbin, apa termasuk mukorobin, apa duduk. Niku deloken kedudukane Allah ning jero atimu ku ya apa. Nek kedudukane Allah ning jero atimu iku kok atimu ku gak ana sing disenengi kejaba mung Allah, ora ana sing dihormati kejaba mung Allah, ora ana sing digumno kejaba mung Gusti Allah. Salat mung krana Allah, sedekah mung krana Allah, nggih, haji mung krana Allah, sembarang mung krana Allah, mung krana Allah, iku berarti kedudukane Gusti Allah agung ning jerone atimu. Nek awakmu muni la ilaha illallah, iku mung ikhlas karo Gusti Allah, oleh maca iku ngegumno Gusti Allah. Nggih. Upamane kula sampean kabeh iku sembahyang mung ikhlas karo Allah, ngegumno Gusti Allah, iku berarti kedudukane Gusti Allah agung ning jerone atine kula sampean. Nggih. Nek Gusti Allah ku agung ning jroning ati kula sampean, maka berarti sampean kula niki termasuk gulungane wong mukorobun. Nggih. Nek jroning atine sembahyang kok pengen widodari, ngoten lho. Sembahyang kok pengene slamet neraka. Nek ngono aku ku gulungane abror. Niki ngerti nih kedudukanmu di sisi Allah, iku deloken angen-angen kedudukan Allah ning atimu ku ya apa kedudukane. Masya Allah, nggih, naudzubillah min dalik. Kapane bisa ning jroning atiku wis ora dipercaya, niku berarti kedudukane di sisi Allah bakal cilok-cilok. Perintahe Gusti Allah wis ora dianggep. Nah, iki bakale cilaka. Iki wong amah wau, wong amah wau. Nggih. Iki padha-padha nganggepe ning perintahe Gusti Allah, nglakone perintah Allah, ninggal larangane Allah,
tapi kedudukane jero ati Gusti Allah ku agung. Sampai maca-maca iku niati ngagungno Gusti Allah, ngagungno Gusti Allah. Dan iku berarti derajate wong mukarrabun. Para bapak wonten hadis didawaken mangkola la ilaha illallah khalisan min qalbihi wa maddaha bitakdim ghafarallahu lahu arba'ata alafi dzambin minal kabair. Niki mboten sembarangan niki. Mboten angger muni la ilallah nglebur dosa gedhe 4000. Nggih. Sapa wonge kok ngucapno la ilaha illallah khalisan min qalbihi, atine ikhlas. Wa maddaha membacanya secara panjang. Nggih. Bitakdim dengan niat mengagungkan Allah. Nih, niki berarti kedudukane Gusti Allah ning jero atiku agung. Muni la ilaha ku ngagungno ning ngene Gusti Allah. Nggih kula sampean kabeh duka mun saged duka dereng. Kapan dah Allah namung teng lambi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Abe ngiler. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lesane tok murid tapi atine lupa sama sekali kepada Allah. Walai zikir jerun ati gak ono isine. Apa diseni lamak Buddha, apa diseni lamak kesuda, apa diseni lama buba, apa diseni lama wujuda, mboten belas. Kita komuni la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tasbih ku gak teko-teko pentole sing. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Allah, ya dikit sik doane. Mau berkati gak gua dia tu gak cocok ngomong. Jadi Gusti Allah tu dianggap koyok berkat mana. Kedudukannya Gusti aku remeh jadi. Gusti kedudukannya remeh hanya dianggap seperti berkat. Eling berkat, eling nampok. Maka berarti antara berkat dengan Allah masih mahal berkatnya. Soalnya apa? Soalnya sing paling dihormati, sing paling digumno, iku mesti sing paling diilingi. Nggih. Sing paling diilingi. Nggih. Jangan wau liwat tengene Jombang. Pertama petuk omah apik. Niku pertama ya tertarik, omah ku apik ngene. Kedua petuk sedan api, ya tertarik wong sedan api. Yang ketiga neng pasar petuk wanita cantik, wanita cantik. Ya jago sama neng meneng delek delek ku sing ketok apa omai apa sedan apa wanita cantik. Niki sing paling saman gumno ku sing paling disenengi. Sing paling seneng apa wanita cantik. Jadi sing ketok nggih wanita cantik. Paling ketok. Wes iki la ilah ku sing ketok apa berkate apa Gusti Allah. Lah sing ketok ku berkate berarti yang paling berharga dalam berzikir adalah berkat. Itu berarti kedudukane Gusti Allah remeh di dalam hati. Mboten agung. Iku nuduhno nek awakmu iku rendah di sisi Allah. Iki ukurane teng riki ukurane. Dadi kapane Gusti aku agung ning jerone ati sehingga kapane ibadah hanya karena Allah, karena Allah yang Maha Agung. Nggih wiridan hanya ngeguno Allah, maca dzikir mung ngeguno Gusti Allah. Oh nek ngono
kula sampeyan iki termasuk wong mukor rubun. Mukor rubun niku sing derajate muhibbin kali derajate arifin. Nek derajate sing abidin kali mukhlisin niku taksih dereng. Nggih. Niki taksih derajate abror. Derajate abror. Niki sing kanggo wong kosol, Pak nggih. Sikang ngung amah ya ku aku bisa ku neraka apa swarga niki sing wong amah niki neraka apa swarga neraka apa swarga. Nah niki kapare sing dilakoni mendira iku kok apa sing dadekno ridane Allah, oh iku masuk bakale bahagia. Sing dilakoni mendinane kok apa-apa sing di bendone alih Gusti Allah, oh iku berarti misuk iku derajate wong sing napa ahlus sako sakowah, ahlus sakowah wong jeng ahli siwaka. Berbapak lan para ibu, niki kanjeng Nabi dawuh wong sing pengen ngerti derajate ning sisi Allah, ngertenono derajate ning Gusti Allah ning jurune ati. Berbapak niki enten teng sarah nggih. Saman pirsani enten namene Fudel bin Iyad radhiyallahu anhu niku waline Gusti Allah. Fudel bin Iyad. Innama yuti'ul abdu rabbahu ala kudrati mangzilatihi minhu ala mangzilati ala qadri mangzilatihi minhu. Kali ngadapi malih enton dawe Syekh Wahab bin Munabbah Salim Bahris nek maca bin Munabbih ingkang sering kula pireng saking guru kula Wahab bin Munabbah radhiyallahu ta'ala anhu. Qara'tu fi ba'dil kutub ya bena Adam atikni bima amartu balatu alimni bima yuslihu ini alimun bi khalqi innama ukrimu man akramani ba'uhinu man hana alaihi amri lastu bina dirin fi haqi abdi hatta yang duru abdi fi haqi. Pertama nikwawu sing dawuh asmane Fudel bin Iyad, sesungguhnya seorang hamba dapat melakukan taat ibadah kepada Allah itu hanya menurut kedudukannya di sisi Allah atau perasaan imannya terhadap Allah atau kedudukan Tuhan di dalam hatinya. Tiang ibadah tengene Gusti Allah niku niki apa ibadah iku apa kuat apa ibadah niku lemah. Ibadah dengan igusan ku nopo sregep nopo niku malas niku namung tergantung kedudukane wong niku di sisi Allah. Kapan kedudukane wong niku di sisi Allah niku kok rendah nggih, berarti ibadah niku nggih aras-arasen. Ibadah ini ku lemah, ibadah ini ku enggan,
Kapane kedudukan di sisi Allah niku nggih sae, nggih sae kedudukane. Niku nggih ibadah nggih sregep. Ibadah rajin nggih. Dalam bahasane wukono ku terginas, ibadah ku terginas. Lan iki nggih namung ningali ningali piyambake teng sisi Allah. Utama tergantung ning imane, imanku rasa percayanya. Wong niku nek rasa percaya ning neraka niku nuwemen, nggih. Meyakini teng neraka niku berat, ning neraka niku soro, nggih. Niku piyambake mesti sregep ibadah. Mesti sregep. Mergo wedi kecemplung. Semantun kini meyakini kenikmatan surga. Apa sing dikandakno ningune hadis ningune Quran iku temen bakal iku dialami ambek menungso. Kok nikmate ngene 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 ku percayane kapane sanget niku nggih ibadah nggih mempeng. Ibadah nggih estu. Tapi nek keimanan iki lemah, nggih lemah. Nah, ngono-ngono kok cerita tok e. Iku jenenge omong kosong. Lah ngoten iku lho nggih. Ngarani akhirat kok omong kosong hanya cerita belaka. Nek ngoten nggih kendel, maksiat nggih kendel, tinggal kewajiban nggih kendel. Wong anggap niku omong kosong. Niku tergantung imane. Lajeng sing terakhir ingkang dipun dawuhaken kalian Wahab bin Munabih. Wahab bin Munabih pengane ku dawuh, saya telah membaca kitab-kitab Allah yang dahulu. Ada firman Allah, ya bena adama atikni fima amartuka wala tu'alimni bima yuslihu ila akhirihi. Niku panjang. Artinya wahai anak Adam, taatilah perintahku dan jangan engkau beritahu aku, ya, beritahukan kepada aku apa yang menjadi kebutuhanmu, yakni engkau jangan mengajari aku apakah yang paling baik bagimu. Sesungguhnya aku telah mengetahui kepentingan hambaku. Aku memuliakan siapa yang patuh pada perintahku dan menghina kepada siapa yang meremehkan perintahku. Aku tidak menghiraukan kepentingan hambaku sehingga hambaku memperhatikan hakku. Kalau bapak kula nek maca niku krita-krita masalah mripate. Mripate nek kedep-kedep ngoten iki maca niku angel. Atosipun Gusti Allah dawuhi teng anak Adam, ya anak Adam, sing penting iku perintahku lakonono. Nggih. Kapan perintahku mbok lakoni? Iku apa sing dadi kepentinganmu tak perhatekno. Aku ku ngerti kepentingan hambaku, ku ngerti kapane hambaku iku merhatekno perintahku, kepentingane hambaku tak perhatekno. Kapane hambaku gak merhatekno perintahku, kepentingan hambaku gak teperhatekno. Nggih. Ada sak temene kula jenengan sedaya ibadahe tredor. Ibadahe tredor, salate wis ora jamaah, nek salat dhewean, ngaji kadang teko kadang ora, enek barang sing apik gak dilakoni.
terus ndungane metu wonteng, ya Rabbi. Ya Allah Gusti, dadosaken kula presiden ya Allah. Dadosaken kula DPR ya Allah. Dadosaken nggih rezeki kula sing mapan ya Allah, sing ngeten. Kula saged tumbas sedan ya Allah Gusti, kula ndek bojo sing ayu saged kula ewer-ewer ya Allah. Iku dawuh Gusti Allah, ngono iku jenenge ngurui Gusti Allah. Aku ku luwih ngerti kepentinganmu, aku luwih ngerti, aku coba urui. Kon njaluk ngene iku berarti ngurui aku. Aku gak ngerti apa kepentinganmu. Ngerti. Mane dungane wong sing dhuwur-dhuwur niku inna hali takfika an suali. Ya Allah Gusti, kondisiku cukup untuk menjadi permohonanku. Kondisiku ngoten lho, kondisiku ya Allah Gusti, kula niki golek bojoku gak oleh-oleh. Kula niki bujang terus. Kondisi kula niki bujang ya Allah Gusti. Niki cukup kangge nyuwun jenengan kula mboten sah nyuwun bojo, mesti jenengan pun ngerti kali kebutuhanku. Inna hali takfika an suali. Lha njaluk ngene-ngene sering ngurui Gusti Allah. Kowe ku ngurui aku tapi perintahku gak mbok lakoni. Di dawe besahi anak Adam, no, tak ato aku lakono no perintahku. Ku kepentinganmu tak perhatek no, tak perhatek no. Adi ingsun ku tansah merhatek no kepentingane hambaku selama hambaku merhatek no perintahku. Suwali aku gak merhatekno kepentingane hambaku, kapane hambaku gak mentingno, gak merhatekno perintahku. Niku dawe Gusti Allah tengene kitab-kitab sing dahulu, kitab-kitab samawi ingkang rumiyin-rumiyin. Nah, para bapak ringkese nggih, monggo kita wangsul teng pelajaran niku wau. Terus menawi kita ku pengen nyumrepi besok yok novo teng akhirat, ngeten nggih. Besok niku yok novo teng akhirat. Kanggone wong amah apa ning neraka apa ning swarga. Ringkese ngoten. Iku saiki angen-angenan sing mbok lakoni donya ku apa? No. Nek sing mbok lakoni ku apa-apa sing dadiane ridane Gusti Allah, oh nek ngono awakmu besok ahli swarga. Kapan sing mbok lakoni donya ku apa-apa sing dadiane bendune Allah, nek ngono kon besok wong ahli neraka. Niki wong amah, wong amah. Wong amah, wong sing khosoh. Kedudukanku besok ning ngersane Gusti aku apa termasuk gulungane mukarrabun? Apa termasuk gulungane abror. Saiki deloken kedudukane Allah ning jero atimu ya apa? Ning jero atimu iku Gusti Allah kok agung, agung. Setiap kau mengamalkan apa-apa, tujuannya hanya mengagungkan Allah. Nek ngono awakmu besok gulungane wong mukarrabun. Ewa mukarrabun abror niku men boten anu nggih. Masalah tengenin rokon-rokon niku pun boten pati. Soalnya apa dijanji Gusti Allah inna abroro lafi naim. Masalah takut neraka niku sampun boten. Namun niki derajati apa termasuk mukarrabun apa termasuk abror iku tergantung ning jerone ati sampai di mana oleh kagungan kentengene Allah Subhanahu wa taala. Para bapak jenenge ngegungno niku lho Pak Andre. Piye yo guno Gusti aku yo apa sih? Ana adzan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Iki ngegungno Gusti Allah apa gak kula sampean kabeh?
Nek ngeguna Gusti Allah ana panggilan Allahu Akbar, Allahu Akbar, maka pendengaran kita kepada azan. Nggih. Pada azan. Mungkin kalau sampean kabeh wis ning jeding sadurunge azan, mungkin begitu mendengar azan langsung ning jeding. Niku ngeguna Gusti Allah. Tapi nek mboten guna Gusti Allah ana azan nyetel TV. Nggih. Sing durungono nyanyane TV andan gak krungu, iku jenenge gak ngeguna Gusti Allah. Nalika kula sampean kabeh krungu andan subuh iku lho, atiku sampean ku seneng apa atiku sampean ku gregeten? Ya Allah rek, lagi mulai kelonan. Wis andan. Iku jenenge ati gregeten. Iku gak ngeguna Gusti Allah. Nggih. Nek guna Gusti Allah pas wae timpah-timpahan sikil ngono krungu adzan, wae sikile bujur diucalno. Nggih, budhal napa budhal teng masjid. Niku saged itibak dateng Rasul. Niru Kanjeng Rasul. Sita Isa niku dawuh, suatu saat aku ku berbincang-bincang ambek Rasulullah. Asik jenenge saling mencinta, asik. Begitu mendengar adzan, wes aku ditinggal pelak koyok-koyok Kanjeng Nabi gak kenal aku. Ngono niku, awake iso ngono tak durung. Suatu saat Kanjeng Nabi pernah ewang-ewang aku masak ning dapur. Napa pitil-pitil, napa dos pundi nggih. Begitu dengar adzan ditinggal pelak. Tinggal pelak. Niku saking lan ngeguna Gusti Allah. Dene krungu adzan terus delok jam, jam pira iki? Krungu adzan, adzan subuh jam pira iki? Cek jam anu, jam 4:15. Mas, wektune cek suwe, turu meneh. Wis jek ngono. Kuwi panggilan iki Allahu Akbar, Allahu Akbar panggilane niku. Allahumma agung, Allahumma agung. Lho kapan njurati nggone Gusti Allah ya mesti klepat berangkat. Nek mboten, nah apa? Adzan gak enak blas. Iku sing dinilai iku lagune adzan. Nggih. Mboten isine adzan. Mulai sampai didawono teng kitab Al-Kabair, setengah saking sebab musababe mati suul khotimah iku nek pas wae adzan ngomong dhewe. Nek pas wae adzan omong-omongan dhewe, gak meratekno adzan. Iku salah satu dari penyebab mati suul khotimah. Nggih. Soale ku mboten merhatekaken, mboten ngeguno tengene Allah Subhanahu wa taala. Datan mengene kali dayuh kali nopo nggih. Allahu Akbar. Menang dhisik, lan dhisik Pak, niki sik adzan. Nggih. Apa ditinggal dhisik ning ngene jeding niku wudu. Nah. Nggih, ngguno Gusti Allah. Nah, para bapak lan para ibu, dadi ukurane ngegunati tengriki niki siji yok nopo kulo nyeng kabeh oleh nindak no perintah Allah. Banjur nomor loro yok opo keikhlasannya hati di dalam beribadah tengene Gusti Allah. Mugi-mugi Allah nambahi pengertusan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dina al-husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati min al-fitani. Rabbi fangfa'na bikatihim usna bihormatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fa'na bibarakatihim.
wa muhafati minal fitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Sabadane kula suwun Pak Ainan, Pak Safi'i Lumintu, Pak Lutfi, Pak Harun, Pak Agus Kandangan, Pak Haji Basori Ploso, kulaturi kantun sekedap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.